Arep sing model piye, Mas? Model lah sing kepiye? Sing oyo apa sing Aduh, iki urusane karo sing ngendang aja taren karo aku. Piye. Enek masalah apa? Lo ngarani regane to? Lah piro? Le gandeng regane pinten ngeten lho, Maksudnya nek 100 ki biasane neng ndi? Nek 300 biasane neng ndi? Iki mau 100 iki, Mbak. Iki mau 100. Oh, 100. 100 kuwi. Ki rego apa ta, Mas? Rego apa ta? Iki rego apa ta iki? Kok teko 100 teko 200 ki rego apa ta, Nduk Bel? Regane niku lho lagune Gubuk Asmara. Nyawere 100 ngono lho maksude iki, Dik. Nah, ngono digenahke iki wong tuwa iki teratapan nih. Wong teko 100 teko 200 aku dingintuk swidak wis nggawa klosor ore mason. Kok kene terus ganti liyane ngono. Mosok dintekke siji. Iya. Asma sapa, Nduk? Kula Bella, Pak De. Oh, Mbak Bella sing ndek bengi kuwi ya? Nggih. Oh, iya sing jare SD kuwi. SD. Sudah dinikahi. Oh, ketoke ora kuwi kok. SD ki ora kok teges sudah dinikahi. Lah apa? Lah apa jlentrehmu? Lho apa? Lah mbok. Sakelingane apa? Aku ra kelingan kok aku. Mbak Bella kok ya, Nduk ya? Nggih, kula. Sing sangka Kediri. Saking Kediri, Pak De. Nggawa tahu Kediri apa ora? Betul, purun pripun? Anu liya wektu ya, Nduk. Lembaga Koperasi Jagalah Lingkungan yang sekitarnya aman dan bahagia keluarga berencana hidup saya Rodorene kebaik.
Alhamdulillah. Ya. Gembrobyos. Ajan. Wong biyen ki limbuk ki ya tekanku lho. Saiki kok nyuwarake rekasane Rama. Iya, Pak. Ya usah suara-suarane wae ora apa-apa. Alhamdulillah. Matur nuwun pambiyantune kanca-kanca sinden. Ya. Sapa wae mau sing pareng beksa. Walah, ngaturaken kasugengan Pak Win, matur nuwun. Heeh. Bintang tamune wis rawuh. Wis. Karang panjenengane kuwi piyai tertib kok. Oh iya. Ora kaya Mas Dubleh, Ora kaya bojomu. iya. Monggo Mas Dubleh saiki wis dilantik. Atasane Mas Dubleh ya wis rawuh Pak Kadis. Pak Kepala Dinas to. Iya. Ki ayo matur sing wigati nok. Iya. Apa, Mak? Sowan ngersane warga masyarakat ing padukuhan Banaran iki mapane ning Banaran 8. Iya. Sing kagungan hajat kuwi warga pedukuhan Banaran 6, 7 lan 8. Oh, ngono. Alhamdulillah. Awake dhewe sak kanca dipercaya karo Pak Dukuh ya, Mak. Iya. Dipercaya karo Pak Dukuh Tri Padukuhan Ya. supaya iki ana ing acara puncak awake dhewe nglipur warga masyarakat no. Iya. Bintang tamune Gareng tralala. oh iya. Wiyagane Ansor laras. oh iya. Dalange Kiai Haji Ki Yusuf Ansor. oh iya. Joko bledek gundulmu. Iya. Sindene Sindene 7 nduk. oh iya. 7 nggawa speaker aktif ngloro. Dadi ya Dadi nek wong mau Pak Pranata cara sambutan ki rak ning ngarep sinden. Iya. Dadi rada ngono. Lah ngopo? Lah mike iki ning ngarep speaker aktif semono mbane kok ya. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Iya. Acarane Rasulan oh iya. mangayu bagya warga masyarakat Tri Padukuhan Banaran 6, 7 lan 8 nduk. Oh iya, Mak. Muga-muga sakpungkuring anake tradisi upacara adat rasulan iki ya bersih desa sing dikelompokke serana kenduri. Kenduri iku isine nglumpukke wulu wektu woh-wohan hasil panen hasil bumi saka para warga masyarakat. Iya. Sing dilumpukke dadi siji disyukuri kelompokke dongani serana kenduri dipimpin karo Mbah Kiai. Iya.
sing ora ana kejaba kuwi mung kanggo ngucapake rasa syukur kunjuk ana ngarsaning Gusti. Iya, Mak. Alhamdulillah mbanaran kene iki nuwun sewu ya, Mak. Piye? Ya senajan to ingkang padha mapan ana ing kene iki ora mung agama Islam tok. Penganute to. Heeh. Ana agama Kristen, Katolik, Hindu, Buddha kabeh mapan ana saperangan, Mak. Iya. Alhamdulillah iso rukun kabeh. Bener. Ngene lho, Nduk. Agama karo budaya kuwi kudu berjalan beriringan. Ning aja ngasih sing jeneng agama karo budaya kuwi to bendhek-bendhekke to dadekke siji. Oh iya. Mergo budaya kuwi wis ana aturane, agama kuwi ya ana aturane dhewe. Iya. Nek wancine kowe ngibadah ya ngibadah ana kapitayanmu dhewe-dhewe. Iya. Wancine kowe berbudaya, gandeng budaya kuwi nggone wong akeh, nggone wong saknuswa Jawa. Iya. Kamangka kene iki kabeh piyai Jawa kabeh penduduk asli tanah Jawa. Mula ya nek wancine budaya ya ayo sengkut gumregut bareng-bareng. Bener. Perkara agama kuwi ngibadah kuwi urusan pribadi karo sing gawe urip. Ndedonga muga-muga sak pungkure rasulan iki tanduraning para warga masyarakat Banaran 6 lan 8 kanggo para tani ingkang mapan ing Tegal Kepanasan. Tandurane bisa dukut 1000 tuwuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh. Allahumma amin. Amin. Para among tani tansah diparingi rejeki ingkang kathah. Amin. Para peternak diparingi kesehatan kanggo diri pribadine ya kanggo hewan-hewan ternake. Amin. Bensuk besar pendake payune iso larang ya, Mak. Iya. Para bakul, para ingkang kagungan usaha dagang muga-muga ya ibarat cara tembunge muga-muga kulak murah adole larang. Amin. Para pejabat, para pegawe muga-muga ya enggal mundhak derajat lan pangkat. Masa kok cangkem seneng banget kelebon kewan. Iya. Teraki omahe apa ya? Iya, Mak. Lan uga ora keri muga-muga Sri kasuwun ana ngersaning Gusti Sri Semara Bumi tansah semulur nggone ngayomi warga masyarakat Banaran Tripadukuhan manunggal lahir lan batin. Amin, Mak. Iya. Ngaturke sugeng lenggah ngersane tamu undangan. Iya. Wonten penjaripun Pak Ketua Dukuh Jana Loka Gunung Kidul. Iya. Dipun rawuhi ugi Pak Kadis Kundha Kabudayan, penjaripun Bapak Agung Danarto SOS MSE. Iya. Penjaripun Pak Kepala Dinas Pendidikan ugi rawuh. Oh. Saka Dewan Provinsi ya rawuh ya, Mak. Penjenengane Pak Didik Kuswanto SE. Oh iya, mengko diaturi tindak panggung. Penjenengane Pak Ketua Dinas Kebudayaan ki ya penjenengane piyaine budaya. Oh iya, seneng tetembangan. Remen. Tesih lenggah Pak Agung. Tasih alhamdulillah. Mengke anu nggih Pak, nyun mapunten tanpa ngicali rasa kehormatan nyawiji kalian kanca-kanca. Oh iya, nembang. Penjenengane ki remen nembang kok. Iya. Uga dilenggahi penjenengane Pak DPR Kabupaten. Ya, Penjenengane Bapak Rida Mustafa. Oh iya. Dilenggahi Pamong Kalurahan Banaran ya, Mak. Iya. Ki ya salam nganggo penjenengane Pak Lurah. Ya. Lah iki sing utama ya uga warga masyarakat asli ing Banaran. Ya. Uga perantau paguyuban Teguhan. Oh ya, iki uga klebu donatur ya, Mak. Mau ya wis diantarake karo Pak Pranata Cara. Iya. Sponsor donature iki ana Campur Sari Cirebon. Oh iya. Luar biasa. Uga disponsori saka paguyuban Teguhan ingkang mapan ana ing Jakarta ingkang diketuai oleh penjaripun Bapak Sudaryadi. Weh, matur nuwun. Saka BDG Bank Daerah Gunung Kidul uga nyponsori. Ya. Piyapun Bapak Rida Mustafa ya nyponsori. Pak Didik Kuswanto uga peparing. Ya, Mak. Kalian piyapun Bapak Wakil Bupati, piyapun Pak Joko Parwoto mau awan ya kepareng rawuh. Oh iya. Mewah isih akeh banget sing ora iso tak sebutke siji mboko siji. Oh iya.
saiki wancine tembangan mau ndedonga ya wis. Heeh, ndedonga ben sing luwih tumus, sing luwih jangkep mengko ya ben diaturke ayahmu Ngadi Raja. Oh iya. Heeh, kae piyai sepuh ibarat tembunge tuwa ki metu-metu nggawa. Heeh. Iya, Mak, ya diaturi jumeneng ya, Mak, Pak Digareng. Heeh. Ben kula nuwun ngursane warga masyarakat. Ya. Sepote aja dipleroki. Oh ya, ya. Iya. Isih ditancoplas lengene, Nduk. Ora apa-apa. Selamat malam, Sugeng Pak. dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu, Pak. Cintaku, sayangku, idolaku. Nggih. Wah, bener idola, jenenge ngendika idola, aja idola aja ya. Idola. Ya idolane masyarakat kene. Amin, amin, Mak. Idolane masyarakat Nusantara. Amin, amin. Donga pangestune. Sing anyar pokoke Kanjeng Pangeran Kyai Haji. Ora ya meng guyon kok ya. Kuwi donga cita-cita kok. Oh iya. Donga cita-cita. Sapa ngerti sadurunge neruske sekolah munggah haji sik kok. Ngeten, Deh. Apa? Titel haji niku mung kanggo selama enten Mekah mriko. Selama nindakaken ibadah haji, kuwi nek neng kono jenenge haji. Nek wis rampung ibadah haji bali mrene wis ora kena sakjatine ora kena nganggo titel haji. Ya ngono kok dadak mbok sebutne Kiai Haji. Lah aku meng guyon apa ya salah. Ya tak kira nek tenanan Kiai Haji Al Muharram. Anu Muharram Rama Kiai Yusuf Ansor. Wis ora usah nganggo Kiai Haji. Lah ya ngono. Alhamdulillah. Sowan wonten Banaran. Telung dukuh. Nunggil dadi siji. Ketokke kebersamaan guyub lan rukune warga masyarakat. Mongko ana Banaran telung dukuh iki ya Mas Yusuf ya. Iki beda agama, beda kepercayaan ning tetep rukun. Leres. Kaya ngono kuwi sing angel sih. Ha nggih. Rukun kuwi. Ngrukunke kanthi rasa wengi iki terus kumpul dadi siji nyawiji syukuran nalurekke apa sing dadi tegese sing wis ditindakake para leluhur bersih dusun ana ing Banaran. Nek cara ngurung kidul ki rasulan tembunge. Kene rasulan. Kene rasulan. Kono ana bersih dusun, ana memetri desa, ana sedekah bumi. Wis sing penting wayangan ngono nek kanggo ku sing apik. Wayangan bintang tamune Gareng Tralala. Nek dikon
Lho, direkomendasekke kok. Ora ya ngono strategi pemasaran. Iya, panitiane di DP syukur-syukur. Oh iya cocok. Dadi saiki kudu ngono. Kudu ngono. Saiki nek seniman iki kok nunggu ditanggap kok ndak kesuwen nang omah ngono ta maksudku. Dadi aku ben ndak iso kon pit-pitan ngono. Sistem tanggap kula tanggapi anu kula bayari ngono. Heeh, ya kudu ngono kok. Pak, ya ora ngono kok ya. Iso sowan rene iki matur nuwun Mas. Iki mbanaran iki jan ketung apal dalane Mas. Aku ki nek mbanaran kene iki malah wis ping pinten? Pisan iki Mas. Pisan iki jalan iki mau ngono. Oh, kok kaya gading kok ya sing tahun wingi jenengan. Wingi gading. Wingi gading karo Pak Giran. Pak Giran. Nah, Pak Giran. Terus aku nusul sampai nang Karangmojo kae. Nang anu Semanu ya. Lah iya, lewat Karangmojo terus Semanu. Oh iya. Pangan genti wae. Ayo, bekti sungkem kula katur warga masyarakat wonten ing Banaran. Bekti kula dhateng para perangkat desa ugi utamanipun ingkang sami kepareng rawuh bapak-bapak pangarsa bapak pimpinan sae saking DPRD kabupaten napa dene saking DPRD provinsi. Iya. Sapa asmane Hara? Asmanipun Pak Didik. Komplite? Pak Didik. Nggih menika Pak Didik Subagio. Pak Didik Kuswanto duwe kanca Subagio. Ayo takonono duwe kanca apa ora? Nggih, sugeng rawuhipun Pak Didik. Nggih, matur nuwun. Pak Rida Mustofa. Pak Didik nika ingkang jasipun cemeng, hemipun pethak. Kula pun apal lho Pak Didik, kanggo saben ketemu mesti 500 wis apal kula iki. Karo Pak Didik wis kaya anak dhewe kula iki. Terus Pak Rida Mustofa, sugeng dalu Pak Kejawen. Ini nek ketemu kula nggih ngoten sami mawon nggih. Luar biasa kok. Luar biasa. Ya nyawiji dadi siji kalih warga masyarakat. Pimpinan sing ngene iki kena kanggo tepa lan tulodo. Gene pimpinane wae gelem nyawiji, guyub rukun bersatu. Mula warga masyarakate telung dukuh ya kudu gelem guyub, rukun lan bersatu. Banaran beda penemu ora padu, Banaran beda pendapat ora pegat, Banaran beda kepercayaan ora rusak sing bebrayan. Monggo tepuk tangan untuk Banaran. Luar biasa, saya seneng ini Mas aku. Seneng ono Pak Didik, Pak Wan wis ekonomi lancar, peredaran darah segar ngene. Alhamdulillah. Tri padukuan. 3 padukuan. Nggih. Telu ki sing diudi ya telu Mas. Napa? Siji katentreman guyub rukune warga masyarakat. Nggih. Loro pembangunan fisik sing ana telung dukuh. Ping telune kesejahteraan warga masyarakat telung dukuh niki. Syarate mung siji, gelem guyub, gelem rukun. Ngono iku tok Mas. Nggih. Lho iki nek ora guyub rukun nanggap wayang iki ora kelakon. Iki bukti nek masyarakat telung dusun iki biarpun berbeda-beda tapi tetap satu pandangan, satu rasa, satu tujuan, bangun Banaran bersama-sama. Ampun tepuk tangan nek mung siji berarti ngece. Tepuk tangan ki ana telu kok. Napa? Tepuk tangan sing tenanan. Nggih. Tepuk tangan sing ngece. Karo tepuk tangan ki mung etok-etok. Nek jelasno telu kuwi. Kuwi tepuk tangan ki mung plek, iki etok-etok. Nah, nek ngece ya mung plek-plek ngono kuwi tok. Nek sing tenanan ya plek. Guyu kuwi ya nek telu Mas. Napa mawon? Guyu ki mung mergo karana nglegani. Nggih. Kuwi enek. Guyu etok-etok ya enek. Nek guyu sing tenanan ya enek. Sing kaya ngopo wae kowe? Guyu sing nglegani ki heeh. Ya. Guyu sing mau ngecek ya ha he. Kae. Ya ra. Lho nek guyu sing tenanan ya cirut. Ki tenanan ngono kuwi. Apa-apa donya ki ana ngono kuwi kok Mas. Ana nggone dhewe-dhewe. Alhamdulillah. Muga-muga dadi seduluran karo warga masyarakat Banaran ya Mas. Amin. Pendak taun. Kula diarani Banaran. Tegese mbangun telung dukuh, mbangun desane, mbangun masyarakate kanthi utuh sesarengan, guyub lan rukun. Amin.
Kuwi Mbah. Nah, kuwi napak tilas para leluhur tiap tahun tetep ana sing jenenge adat tradisi lan seni budaya wayang. Nggih. Heeh. Wis, heeh. Kuwi mau rakna, saiki ran. Sekolahmu ngendi to kok angel meni? Sing angel ki kono kok. Ran kuwi RA karo N. Heeh. R rame acarane meriah hiburane. Antuk sing jenenge berkah barokahe Gusti ingkang nyipta jagat. N Nimbali Mas Yusuf Ansor sebagai dalang kondange, dalang hebate, dalang sing angsare apik, mergo dalang siji iki urung tau kambon wedoan. Matur nuwun Mak De. Terima kasih. Ya mung kata. Ya 100. Ya mung 100. Alah ora. 100. Ndek ingin nang kono maringi 200 ngomong WA engko balekno 250 dhe. Ora. Nyae. Mah Ya wis nek mah ya. aku ki rene iki ora kok arep melu-melu apa jenenge ngurang-ngurangi rezekine kanca. Lah iki ora ngurang-ngurangi kok. Alah ya mosok dalang Yusuf wis ngantek tak rewangi banaran kok ya mung 100 ki lah ya. Kene. Duit kanca-kanca kok. Adongake dadi amalmu ya Mas. Amin. Ikhlas to nggih? Ikhlas. Dicatet Rama malaikate tambah laris kuncara payu ditresnani sak pepadane urip sing becik siji dicatet Rama malaikate sok buan sampean swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Monggo sing ngersake tindak swarga Pak Bu. Ngeten iki monggo. Yoga-yoga ya ento lho, yoga-yoga nek arep ning swarga. Ayo. Sok ning sing neraka aku tok ora apa-apa. Aku neng neraka tapi among tamu. Rombongan Mas Yusuf monggo. Monggo lewat mriki dalane swarga ngono lho maksude. Ngono lho. Simpen le ya. Simpen ya Lek. Mumpung urung konangan. Wis reti kok. Apa? Lah yo sing pojokan kae. Wah, 3 dina lerek-lerek awake. Gek sehat to yang? Kok yang Uti, yang kakung, mbasake putu ki ngono kuwi. Iya. Ngono, masyaallah. Ning sing baku ya Mas, donga yang terbaik untuk warga masyarakat Banaran. Ayom tentrem. Tebih saking godolan rencana caket manjing nyanding nyawiji kalian bagya lan mulya. Amin. Sehat jasmani, sehat rohani. Amin. Rezeki kathah melimpah berkah barokah. Amin. Kok mencendek men dongane? Hah? Jenengan iki piyai sepuh ki dongane ya kudu dawa. 100 ki ya semono kuwi kok ya. Nah, 50. Muga-muga warga Banaran pinaringan slamet donya, slamet akhirat. Allahumma amin. Setor. Nah. Lho kuwi urung dawa. Lho 50 ya semono kuwi. Ya, nek 50 nehnya. Lah, mau ngajak gawe miskine kancae gampang aku ki. Ini sing tetanen ti pinaringana subur kang tinandur ijo royo-royo panene melimpah omone ilang. Allahumma amin. Dawa kuwi gur cendhek kuwi dongane. Iki dawa wong kene iki tanine iki kok kono. Dadi dawa. Dongane sing komplit 50 neh. Biajigur. Arep bintang tamu apa ngerampok ya, Mas? Lah ndak ngira kok mbok bayar. Iku yo tak jayai iki yo ngewohke tenan. Ngapa ngewohke? Lah ngopo? Aku sing dek sowan ning gone jenengan pisanan kae, wedangan gelase sakmene. Lho kan jenenge teh poci iki pancen gelase saka gerabah cilik. Kuwi teh ora tau nonton, ora tau dolan nang restoran Jepang. Ora enek kok jeneng teh poci kok nganggo gelas gede kuwi jenenge komboran kuwi. Ah nek wingi sing sowan sing keri wingi ning gone jenengan kae jan komboran nek kae gelas sak bahaya. Ora entek aku. Lah iya, gene ora entek barang take gede. Nek cilik jare ora sedeng. Senengane wong kok ngewohke. Sok nek dolan nggonku sangu dhewe. Iya. Sing dawa dongane. Donga sing ndi? Sing dawa sing komplit. Jenengan nggawa donga gawan lho. Ya gandeng nek cara sampean iki ora tau metu tenan Mas iki. Muga-muga warga masyarakat wonten ing mriki tebih saking sedaya sukerta. Amin. Tata lair lan batine pinaringan resik saka kersane Gusti ingkang ngakarya jagat. Amin.
sedaya memala saged sirna entek ketamplek kentang kintir kali kesentir kecemplung kedung kali bengawan kesesewer rambles ilang musna kecocok cocok kayu jati Danaraya tulak sawan Bali dalam masyarakat Banaran kuwabeh sehat jasmani rohani Allahumma amin. ana sing lara ana sing masuk angin ana sing sakit bar ditanggapi Mas Yusuf wengi iki sesuk pinaringan sehat Allahumma Amin. Amin. Tombone mayar ora sangguak duit ning rumah sakit paribasan ketemu jodoh tombone gampang paribasan ditaplinjet mampet dibudul ngopet kingsep sawuri sarem larem tuncepi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan kuwi gembiri panganane para penyanyi sego goreng senengane gareng lah yen batang senengane dalang dalang kerusuhan Aku ora dalang kerusuhan. Ora kuwi dalang ngajak kabecikan. Dalang kerusuhan ki sing arep ngoprak-oprak kerukunane warga masyarakat Banaran. Sada kawasapu gerang godho mendak sengkala nyimpang rawe-raweran tas malang-malang tuntas. Ya Allah ya Allah ya Allah nyuwun siji melih mugi-mugi ijabah ya Allah nyuwun kopi ya Allah. Antuk tenan aku iki. Kopi lan gula-gulane ya Allah. Wis kopi jar. Wis dawa lho, wis dawa. Matur nuwun. Iki matur nuwun ya, Dek. Iki saweran tak simpen. Iki saweran saka para pamirsa. Ngopo? Ora apa-apa. Angger pendak pentas kok sesuk pagere cete anyar. Saweran sesuk terus keramike anyar. Nah, pendopone ngarep ngecegal palum. Sing ngomong gal palum sapa? Alah, pendopo kae ora gal palum. Lha apa? Bajaringan kae. Pendopo bajaringan. Bajaringan malah sengara kembrukan wit. Dalang kondang kok karo dagelan kok bajaringan. Benar aku lho kayune wae. Janaka Angon jogloku jeneng Janaka Angon. Oh, kayune saka Janaka Angon ki jati nangka akasia sengon tak dadani siji. Ning kembrukan jati to. Lho, ben yang penting lah nek joglone ukir-ukiran lho sampean pirsa dhewe reng usuk tak ukir. Pangan rayap kok. Ayo rumangsaku ki ukiran kok abstrak ora cetha bentuk. Iya ngono kuwi tak kon angel kok rayape kok sak geleme dhewe kok. Anu sida ngaturi panjenengan Pak. Nawala. Oh iya diwaca. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Dari keluarga besar Paguyuban Teguhan minta gending caping gunung lanjut Pramen Suminten Edan. Mas Gareng sama sinden nomor 3 dari sisi penonton Mbak Via. Oh ya. 1 2 3 nek saka iki gelem ning nek 1 2 teko iki Mas. Sing dijaluk Suminten Edan. Ya kuwi. Oh cocok iki wis nyicil kentir kok Mas Mas. Cocok. Oke, cocok. Ya. Nah, terus dari Pak Sugeng ki sing kondang ning endi-endi? Oh iya. Lagu nggo dolanan anak-anak ini. Sing piye kae? Cublak Sugeng. Ah kae lho. Cublak suweng. Oh, suweng lho. Suwenge teng gelenter. Heeh. Mambu ketundung gudal. Sapa kok gudal kok nunduk kono? Karyanto digudal to? Takon ki diwangsuli kok. Nyuwun gubuk asmara iki Pak Sugeng. Ya. Lah iki terus salam buat Mas Yusuf dari Bu Farida TBG. Mbiyen nang TBG gaweane ngisis wayang kalih Pak Sulis Bronjo. Nggih. Tur nuwun. Ming salam tok mboten nyawer niki mboten apa-apa. Mboten apa. Oh, ngersake lagu diumumke to Mas. Ora kudu nyawer kok malah do sungkan. Wis kersa paring dawuh wae tegese wis tresna karo Mas Yusuf sak kanca. Iya. Ngoten. Ning nek nyawer ki imbuhe donga. Ngoten. Sugeng dalu Mas Dalang. Saya dari perantauan Cirebon nyuwun lagu Puspita Nala dari Ibu Ika Cirebon. Salam buat semua yang nonton dan salam buat Mas Dalang. Transfer 200.000. Amin. Kok amin wis ditransfer kok isih amin. Oh wis. Nyuwun tembang kangen Mbak Niken sing minangkani sawerane benjang. Waduh kok semoyo. Saking Pak Bardimas Papua. Oh iya. Derek nyimak saking YouTube Sugeng dalu sami salam karahayon titip salam kagem Masda kula tenggo senggolanipun. Saka sapa iki? Ora nek tulisane ya hamba Allah. Heeh, hamba Allah. Matur nuwun. Ya. Yo dipinangkani. Ya. Siki sik. Heeh, siki sik. Saka kene Mas. Gubuk asmara. Hah? Gubuk asmara. Guguk asmara. Gubuk. Iya.
Disepati, sepatana di, mangga. Iki sepati. Cepet nelongso jamane jaman rekoso Urip pancen angel. Ulat aja peteng. Nyambut gawe karo santai. Ulan aja peteng. Dadi tolong yo sing terus ganti liyane ngono. Mosok dintekke siji. Iya. Asma sapa, Nduk? Kula Bella, Pak De. Oh, Mbak Bella sing ndek bengi kuwi ya? Nggih. Oh, iya sing jare SD kuwi. SD. Sudah dinikahi. Oh, ketoke ora kuwi kok. SD ki ora kok teges sudah dinikahi. Lah apa? Lah apa jlentrehmu? Lho apa? Lah mbuh. Sakelingane apa? Aku ra kelingan kok. Mbak Bella kok ya, Nduk ya? Nggih, kula. Sing sangka Kediri. Saking Kediri, Pak De. Nggawa tahu Kediri apa ora? Betul, purun pripun? Anu liya wektu ya, Nduk. Lah ngopo? Lagi ora patek doyan mangan. Nembang gubuk asmara. Jeh, pamundhutane saking sinten wau? Saking Pak Sugeng, terus saking Pak De Parno nunggoni saking Magelang. Nah, terus pamirsa YouTube mau ya nyuwun. Heeh. Nggih. Arep sing model piye, Mas? Model lah sing kepiye? Sing oyo apa sing Aduh, iki urusane karo urusane karo sing ngendang aja taren karo aku. Piye. Ana masalah apa? Lho ngarani regane to. Lah piro? Lah gandeng regane pinten ngeten lho, Mas nek 100 ki biasane nang ndi? Nek 300 biasane nang ndi? Iki mau 100 iki, Mbak. Iki mau 100. Oh, 100. 100 kuwi. Ki rega apa ta, Mas? Rega apa ta iki? Rega apa ta iki? Kok teko 100 teko 200 ki rega apa ta, Nduk Bel? Regane niku lho lagune Gubuk Asmara. Nyawere 100 ngono lho maksude iki, Dik. Lah, ngono digenahke iki wong tuwa iki teratapan nih. Wong teko 100 teko 200 aku dingintuk swidak wis nggawa klosor ora mason. Penyanyine lho maksude. Bawani sik, Mbak. Nggih. Mlaku-mlaku. Ben bawani Pak Gareng. Jajah milangkori. Ayo ta. Nah. Aku karo kowe sing ngakon mubeng ki sapa? Kula pengen mubeng dhewe kok. Ya wis, kegandengan wiwit esuk nganti sore. Tan purun paneluan mau kanca saiki musuh. Marai geseh wae senengane. Kok kaya nebus kembar mayang wae. Sen ngawur kok Walidi. Miwah panggawe Allah. Lah dalah ya to. Oh, modiar lali sak blenyengan. Njur leren sawetara ana sak jroning gubuk. Lah iya apa dagelan ki entuk rezekine ya mung ngene iki ya. Ayo iki kesempatan kok ya Pak De. Iki rewangi corengan kaya ngene iki ya mung kaya ngene iki. Sithik-ritik ora masalah. Sing penting bersyukur nek lak iso mangku pesinden. Ha timbangane pinten Mas Yusuf 25 mawon ngantek subuh sing dideb-debok ya ra. Pilih ngene 750 isa entuk. Lho, iki jenenge pesinden gandes luwes tur ngembes ki ngene iki. Kerasa to jenenge? Anget-anget ki opo iki? Iki model kayak deres-derese kowe mesti. Lho, jelarit nang kene iki. Ora resikan ngene iki. Salahe ora ono sing ngongkon mangku malah dipangku. Pakai yang sayap dong. Entek ya Pak
Pak De? Mantel. Apa to? Ya ben urusanku. sewengi ngedep-debok ya ben. Lah ya ora apa-apa. Wong yo tak umumke dhewe dalang sing angsare apik urung tau kambon wedokan. Ya wis pilihanku ya iki. Ayo suwe-suwe deboke bolong. Bolonge tek ngopo Pak De? Lah ditancepi wayangku. Walah. Bolong. Walah. Ya ngono. Karani sik liyane. Tuwuh marang rasa tresno mula besok gubuk kuwi dadi saksi aran gubuk asmara. Ya tembange. Ya. Iki lagu kok Cina lho, Nduk. Iki lagu kok Cina, mudeng ora? Kok lagu kok Cina piye to? Yen Li. Yen liwat ora meng yen li tok. Lah kuwi tambahane Cina terus ketemu Jawa. Ngono. Kok Jawa? Wat aku kelingan. Asline kok Cina Yen Li. Lah yen Cina iki. Lah yen udule. Lah yen tebak. Yen liwat aku kelingan. Oh
kaya ngelingake kubuk gawe kebak cerita awayah wengi ganti gagan rimo mengkis-mengkis tulungi dek tulungi butuh napas buatan Pak. Lho. Oh. mengkis-mengkis Pak De. Selama neng panggung ya lagi iki presiden menawarkan diri neng aku. Rekor. Ya kesempatan kok ya. Dijaga kesehatannya. Iya. Ya ta? Habisnya supaya nek belatikan nembang sih. ki ora kentekan napas. Ya. Kasih aku napas buatan Pak De. Tidak. Tidak. Kok ditolak? Nah, biasanya yang ngono kuwi kok bar kuwi terus ngadeke pekarangan sertifikat BPKB. Lagi iki lho aku Dah. ditolak Wes Oh, lho iki ki maneh jejeg kok padake. Iki ki nek jaga kesehatan penting. Rajin lah kae. Apa rajin apa? Minum biomoringa. Biomoringa. Selali Kok ya. panggaku ya. Kon tuku biomoringa malah tuku biogas. Mayang ngentut wae ngene. Lah ya aku luput wong lek tuku nang gone sing nyentrem kae. Ya wis tak tembungi, Pak, anu biomoringa dinae biogas. Monggo kae rajane ngentut kae. Iya. Ngentut kok dadak njaluk tintingan. Lanjut nggih. Hah? Lanjut. Yo dilanjut nek keluargane wis nglumpuk ya dilanjut. Lho. Catetan ngono kata-katane ya, Nduk. Ya. Catetan sajroning Iki apresiasi Mas Yusuf kanggo seniman Jogja iki manusia sendok. Sendok karo sotel apa-apa kuwi. Pak, mriki Mbah. Enten bebungah mriki. Ngene. Kaya. Nah. Mriki manusia sendok. Mriki. Masyaallah. Niki kagem jenengan nggih. Nggih, matur nuwun Pak De Tomi, pun berkahi nggih. Niki. Sehat selalu. Amit. Nggih. Sesuk nek iso sak pawone ya Mas ya. Sawerane akeh sak pawone wis komplit banget. Iya. Makasih. Iki peduli karo warga masyarakat Banaran derek ngregengke lan gayengke. Sida ngaturi Pak DPR sik, Pak DPR kalih Pak Kepala Dinas. Nah, sing Ya, diaturi. Loro-lorone sisan ora apa-apa. langsung ngono. Mboten apa. Oke. Oke, langsung loro nggih niki nggih. Nggih. Ngapa kuwi? Hah? Ngapa kuwi? Cepak-cepak ada. Ada apa? Ada mbok menawa nek dawuh apa ngono diadahi kene. Lah nek dawuh kuwi ya ora ndasen dadak diadahi kok. Ya nek tertulis kan kok kayak kene ngono lho. Monggo Pak. Monggo Pak Dewan. Pak Dewan. Kalian Pak Kepala Dinas. Monggo sedaya kemawon. Monggo Pak Agung Danarto. Dipapak sih, diparani mriko sih. Monggo Pak DPR. Monggo. Pak Didi, Pak Rida, Monggo Pak Agung, monggo. Tok. Monggo Pak, mriki Pak. Terima kasih matur suwun. Pak Didi monggo mriki. Nah, diagem mawon sepatune diagem. Wah, kaya nang masjid. Monggo. Sepatune Pak Didi. Heeh. Lah kok to cangking iki lho. Nggo jaminan.
kersane mboten kotor, Pak. Nggih, ngoten nggih. Le, lah Pak Kepala Dinas sepatune ya ora jenengan Les keng dalem ora sendalan kok. Oh iya. Minta koran iki. Nggih, luar biasa sehat selalu ya, Pak. Alhamdulillah. Lancar rezekinya, Pak Didik sehat nggih. Wah, jan awet enom lho Pak sampean nggih tenane. Ya, jase anyar terus ngene. Nggih. Nggih, Dirane. Don. Kula nek kula mboten awet enom gitu. Awet enom Pak. Wong, kan biyen mula nggih tetep putih ngeten niki kok Pak. Awet enom, seger waras, awet momong anak putu nggih Pak. Alhamdulillah. Niki saon Pak. Nggih, saonone Pak. Nekoke Masku pirang gram. Saon no. pendak telung Garenge Yusuf kok ya. Oh. Saono. Iya. disukani mik. Caos mik nggih, monggo Pak. Nggih. Pangandikan monggo. Anu niki diuripne sik niki. Oh, DPR iki ora tau karaoke. Apa nggih? Oh nggih. Pak nggih. Kula ngeten. Wau niku yen napa? 50 100 200 dongane tambah dawa to niku. Dawa, Pak. Wah, kula nyuwun donganipun kangge warga masyarakat Banaran. Dawa napa cendak? Nggih. Ampun dawa-dawa mengke Tergantung nggih. Nggih. Nek kedawa nek dawa banget niku nek nggih mlaku kepidak-pidak ya, Pak. Apa kuwi? Donga. Nggih. Lah jenengan sing saged ndongaaken kali warga masyarakat mugi-mugi anggenipun warga masyarakat ayem-ayem tentrem tentrem. Tata titri tentrem loh jinawi nggih. Gemah Gemah ripah ripah. jinawi Oh. baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nggih. Ngoten Pak. Gus lho Pak niki Gus. Nggih. Lah Ngapunten Pak Dinas nggih, sekedar nggih kula tak anu. Pun jenengan telas-telaske mawon. Lho telas napa niki cair mendereng kok telas. oh, wonten tatone to niki? Nok napa Pak? Niki tato napa-napa? Mboten bar cakar kucing Pak. Alah bar padu-padu. Kula karena kula mboten saged napa niku, kula tak titip donga kaling panjenengan. Nggih, Pak. Jenipun warga masyarakat nih sangat luar biasa nih kompakipun. Jos nggih, Pak. Nggih Banaran 6 7 8. Nggih, kula nyuwun donganipun Gareng ini, Pak Gareng. Lah nek kaya ngene mosok ya naroda, Pak. Masalahnya Iki ora dewan tak antemi tenan aja. Gareng, Pak. Lah nggih, judule Gareng tralala biomoringa. judule niki kan Bagong. Lah kok sing muncul Gareng? Lah kan sak omah sing bangun Bagong Gareng melu. Ngoten lho Pak. RT apa dusun 1 utawa dukuh 1 bangun, dukuh 2 3 melu. Oh, nggih. Guyub rukun. Sing entekke Gareng lah intine ngoten to. Ngene dong pora. Diambung. Ini namanya DPRD. Nggih. Jadi karo masyarakat kudu cedak, Leres. jangan ada jarak Wakil supaya rakyat. pembangunan lebih cepat. Lagi ngoten nggih Pak. Nggih, leres. Sampean Nah, niki Pak mengke Dinas. sik nggih Pak nggih, sabar sik nggih. Dereng Biar cair. manten, Dereng Pak. cair, sabar sik nggih. Sabar sik Pak nggih. Terus pripun niki? Lha, Kula kenapa niki? Lah ya paling mboten pangandikan nggih masyarakat terus menghibur. Oh, menghibur. Nggih, DPRD peraturan sekarang kalau ketemu masyarakat harus bisa menghibur. Kemarin ada DPRD ten wayangan dugi namung pidato terus nyawer bar niku mboten gelem nyanyi dimutasi dadi linmas. Oh, nggih. Nah, sing menghibur kan panjenengan. Lah kali Pak Dalang to niki. Nggih. Niki anu panitia. Panitia, nggih? Nggih, panitia. Oh, iso Pak. nggih? Oh, iso no tak gawe kok. Nah, niki masyarakat Banaran nggih. Koyone rada napa niki? Kaya-kaya ngelingake ngoten ta nggih. Mosok ngundang Dalang Sip. ngomong dijawab dewi. Lah pripun niku? Edan. Edan. Sing edan dalange napa sing ngundang niku? Maksude baik. Saking baik. Mboten, nek sing ngundang mboten. Mboten. Saking bagusnya. Nggih, nggih. Saking bagusnya masyarakat Banaran. Nggih. Wong edan wis sedundang. Nggih mboten? Berarti Berarti masyarakat niku sangat luar biasa. bijaksana Pak, nggih bijaksana. Wah iki nek ngomong masyarakat edan mulai ra nggondas aku tenan iki. Masyarakatnya bijaksana Pak. Nggih, wong edan wis iso Nggih. dibayar to nggih. Edan nanggone ngrembakake budaya. Oh, nggih leres-leres. Ngeten ngomah niku nggih wah ngajine tekun wingi adan men kleru komat to Pak. Nggih ingkang baken kula matur nuwun anggenipun warga masyarakat nggih acaranipun bersih dusun nggih. Dukuh nggih Pak nggih. Dukuh nggih sekedap. Ingkang baken
Pripun. Ingkang Baken Lah, pripun iki? Kula tak titip jenengan mawon sing ndongaaken, mengke kula sing tak bayar mawon. mugi-mugi tetep guyub, Nggih, tetep mugi-mugi tetep guyun, tetep rukun. rukun. Terus Sing usahawan ngrembaka usahane. sing usahawan Ngrembaka usahane. Sing terus sekolah pinaringan prestasi sing pinter. sing sekolah pinarengan Pinarengan. Perarangan. nggih. Iki malah ngajak banyol DPR. Nggih, leres. Didongake sumpen enek menteri saka Banaran mriki Allahumma Amin. DPR. Kula sing amin, kula jenengan sing ndongake. Kula sing amin nggih. Oh nggih. Kula nyuwun tulung didongaaken warga masyarakat. Ngantek wis Mengke- tetekan donga aku. Nggih. Wis Mengke heeh. niki tak anui men dawa nggih. Oke. Dongane men dawa nggih. Iki lah Pak. Pinten? Karo kaya karo apa? Karo kancane kok ya senengane piye. Sekedap nggih. Dan mpun Kok saya tak matur aku. pun meh meleleh. Ketoke kula karo Ki Yusuf Ansor. Nggih. Ki luwih kuncara Yusuf Ansor. Nggih, cocok bener. Ngendikane Pak Didik wau Yusuf Ansor nang mriki diundang ming kono ngomong dhewe. Nggih. Lah kono ket wau diundang mung ditoke bae dhewe. Mboten dijak omong ket wau. Lah sampean kan ora ana sing bayar. Lah pripun? Nggih, niki kali men Nggih. transparan. Nah, Jadi kula asas nggih. transparan itu Nggih. penting. Nggih, lah jenengan saged ngetang yatra mboten? Saged. Oh, nggih. Lho. Coba-coba. Wah, kula ki Ngetang kanten nggih. matematika tak Nggih, paham, men Pak. ngertos masyarakat. Siap. 100. Pinten lah niku? Pira? 100. Pira, Reng? 200. Heeh. 300. Heeh. 400. 500. 600. Nggih. Nah. Dongane sing pancang nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun niki anggenipun niku pun saged ngetang niki nyuwun dongaaken sing paling dawa. Pun nggih. Nyun tulung Pak, kalkulator kula rusak Pak, sorry Pak. Nyuwun tulung iki tak gawa kudune nek nyuwun tulung. Ditungke Pak, ditungke. Tak gawane men iso ngitung iso Pun bener santene mawon pun. Monggo dongaaken Eh. warga masyarakat kula sing aminipun. Sampeyan sing amini nggih. Nggih, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal. Pripun? Pripun niku? Nggih ngeten iki. Oh, baterai entek teh. Nggih, soalnya 600 dadi 300 nggih ngeten iki. Oh, lah wong ngetang ki ambak lho. Kula mboten jenengan sing ngetang ki ambak kok. Lah wong mbok tekok lho, Pak. Oh, lah. Ngene lho, Pak. Oh. Ngene. Lah nggih. Lah jenengan ngetang ki ambak, kula kan transparan, jenengan saged ngetang mboten. Lah jenengan ngetang ki ambak ya mpun. Monggo dongaaken. Dongane ngeten, gandeng 300 to. Nggih. Dongane ya 3, Mas. Pripun? Siji ini kemasyarakatan lho ya. Nggih. Di antarane pimpinane karo masyarakate Nggih. karo wakile. Nggih. Siji ing ngarsa sung tulodo. Sapa wae sing ana Banaran sing dadi pimpinane kudu iso sing jenenge maringi tulodo. Ya Allah, berikanlah tauladan untuk pemimpin kami di Banaran. Amin. Loro ing madya mangun karso. Ya Allah, sapa wae sing dadi perangkat-perangkate muga-muga wae amanah. Allahumma Amin. sing ping 3 tutwuri handayani. Ya Allah, semoga masyarakat semuanya mendukung program-program pemerintah supaya pembangunan lancar, maju, sejahtera. Allahumma amin. Lunas 300 Pak. Nggih. Matur nuwun nggih Pak. Pun nggih sami-sami. Sampai nyuwun donga napa? Pak Kepala Dinas ki panjenengane remen nembang. Oh nembang. Wah, lan Ngoten lho, jenengan pengen dimutasi no pripun Nggih, kali nek Pak wonten Kepala panggung nggih ngeten iki jenenge wonten panggung nggih gojekan ngeten ya Pak nggih. Lah nggih. Kemarin ku bingung ya. Nek- Nek iki kono gareng ya. Bingung Semarang ono gareng ke Wonogiri ono gareng. sakniki niku buka suket marwan garenge jedol lho Pak. Nggih. Wong niki to mengke lak ayo metu reng. Lho niku mengke enten garenge Pak. Niku pun to. Badhe nembang napa? Monggo, Pak. Tembange napa? Keren. Rawitan? ningali. Napa? Ningali niki kostume ketoke seragam ya. Nggih. Seragam niki kula Pak sing numbaske Pak nggih. Iya ungu.
ungu kabel. Nggih, nggih. Jadi ungu ki tandane rondo jarine. Mboten, Pak. Ungu niku saka tembung unggah, ungguh kudu diingu. Mergo unggah-ungguh niku kelebu budayane wong Jawa. Ngoten lho, Pak. Lah niku pripun? Mendeliki kula napa pripun niku? Mboten nyat moten Lah, niku- kula ngeten, Pak. Oh. Apa-apa ra beneran. Awas gelah. Niki, terus pundi badhe nembang napa? Tak nyuwun tembang rondo kempling. Oh, rondo kempling, Mas. Lawas sih Mas kuwi. Ora apa-apa. Ndas mundi Mbak Ayu Ndak ndas pundi? Hah? Ndak pundi. Berarti ndak pundi ra nggo ndas apa tekan gone? Iya. Ngersake ingkang pundi, Pak? Monggo. Yang pundi? Ya sing cedak mawon. Eh ampun ngoten to, Pak. Ana tembung Jawa ana rega ana rupa. Iki sak yuta 500, 2 yuta, 3 yuta, 3 yuta setengah, 4 yuta nek pengen gratisan pinggir dhewe nika. Kula sedekahke nika. Nika tak nggo golek amal kula nika. Oh, aku kan yang cedak kok. Ya yang ya. Penting uang masuk tekan ngemah kikuk kikuk ngono yang. Nika putih. Mbak Maksudnya Intan jak mawon menika gimana? menika. Niki oh Mbak Yanti to. Oh, Iya. pilihan pendengar. Nggih. Lah panjenengan ngersake napa? Ngersake lungguh mawon kula. Oh ngoten. Nggih, sampun to niki? Lah kirangan. Lah kula kan mriki napa? Lah nggih pun niki pun rampung Oh, pun rampung donganipun. Nggih, matur nuwun. Matur suwun. Nggih, Pak sehat selalu, panjang umur, tansah ditresnani sak pepadane urip, nganggenipun ngemban jejiban kewajiban, rampung tutup mboten wonten alangan. Allahumma amin. Saged neh, Pak. Ora. Mboten. Guyon. Makasih. Selawe, second. Nggih, Pak. Nggih, matur nuwun. Alah. Gowo gone mung iki kok gowo. Kan ya. Pak. Ya, Pak. Ayo Mbak Yanti. Ya, rondo kempling kalian Pak Agung. Ngancani Pak Agung. Heeh. Sini Cahayu. Jane sing nembang rondo kempling niku nggih sing rondo kok Pak jane Loh, Pak. enek to? Ada. Sing endi? Kuatah. Lah kok kathah ki? Rombongan pedhok apa piye? Kok iso semene kathah? Boten lho nek tegese nek lebih dari 1 niku sudah bisa diarani kata. Sik, Mas Yusuf iki ngendi kok? Nggih. Iki supaya Pak Agung ki sing nembangke iso jumbo. Rondo kempling sing nembangke rondo. Rondo. Kudune lak ngono ta piye to? Iya. Lah rondone sing ndi? Wih, Lah nang tak ngerti to. Rondo rong. Satu-satu. Rondo rong. Gadis. Gadis. Tenan. Wis dipisum. Kok ada ndak divisum barang to? Sing dine. Ya diurutke. Diurutke. Kaya cah nakal wae durutke ngono. Rondo. Ah, siji. Syukur rondo, Pak. Pripun, Pak? Tombok 50 niki, Pak. Rondo. Anu, lah kronologine piye? Panjang. orang sanggenake kronologi. Kali niki sirien nggih, Pak nggih? Nggih. Sudah tahu peraturannya? Belum, sudah. Tidak boleh pukul bagian dada ya. Kok pukul to? Duet to Pak De. Yo ngenteni Mosok ting yo sik. dipukul. Ngenteni Boten ting. rondo rak boten apa-apa to, Pak? Rondo 1. Oh. Ya. Kabutan kegeden. Sabda siapa? Nggih, monggo. Monggo. Ya, rondo Siapa? kempling. Sampun. Oke. Ya. Ya bilang kempling lah Mas. Sampun Mbak Ayu pada dapur
kesudahan. Mas sampean ampun Gusti kula rada anyaran tidak lupa. Awan-awan ngobrol santai, kowe kawan rondo kanggoku ora patek penting. Semarang mas bila apa dengan rasa suara ya putra dan kepling mana. Matur suwun. Matur suwun nggih, Pak. Pak, matur nuwun. Pak. Pak. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Mbok ora ngremis. Loh, kan mengucapkan terima kasih itu baik toh Mas. Kae rak Pak Kepala Dinas. Lah nggih. Lah Dewan Kebudayaane kae sing nyaron kae, njaluk kae. Waduh, nek ngene iki kere ketemu wong ngemis, Mas, ngene iki. Padha balunge padha. Oh kae utang aku 700 sprene rong bali ora. Apa ya? Iya. Terima kasih Pak Nggih. DPR, terima kasih Pak Pak Dinas. Pun kersa nyawiji nunggil kalian warga Ansor Laras nglipur masyarakat. Gak anu moreng. Napa? Prahmene anu moreng. Apa? Sumintenet. Ning nek sumintenetan ki angsare mboten sae. Kok ndak edan ya? Heeh. Dadi diganti anu jonggrang ae. Oh iya. Lah Ora apa-apa. jonggrange sinten? Ya sesuai permintaan tadi. Oh, Ya manut sing endi? Terus Ya. bandunge? Heh? Bandunge Ayo bandunge jeneng para. maksudnya Jenengan ngono, jeneng para. Bandung Bondowoso ki Heeh. gedhe dhuwur gagah pideksa. Iki ora Bandung Bondowoso, Lah Bandung Delondong Woso nek ngene. Iki mung cilik kok. Ora apa-apa al. Mbak Nikan ayo sapa supre. iya. Sing di manut. Mbak. Ayo nyat. Mbak Nikan. Ayo gek horok gage. Heeh. Milih sik, milih Mbak Ede. Kudu kowe do ngeyel kok senengane. Yes. Heeh. Ya kuwi nikan gelem kaya gelem apa loro. Wes, Ayo. ora iso loro, engko siji loro jonggrang siji. Si loro jiwa. Ya siji mban. Ayo. Nuwun para tamu. Sugeng dalu sugeng pepanggihan. Kalian seni ketoprak. Nyangga dosa. Dalu punika seni ketoprak nyangga dosa bareng badhe ngaturaken lampahan Rara Jonggrang. Wondene Rara Jonggrang bareng katindaken dening Nyi Mas Niken Bandung Bondowoso Gus Winarno Emban Tia Kara Benguk Tia Kara Benguk sugeng dalu sugeng mriksani ketoprak nyangga dosa. Ki dawuhe karo tembange caping gunung. Tadi gandrungane caping gunung. Nyun pangapunten ketoprak bubar. Lah ngopo? Tokohipun bisu kabeh. Lah wong wis ngene kan kudune nang Taman Kaputren njut ngudarasa. Oh. Mbak Emben. Lah iki Piye ya? lakon donya kok kaya mangkene. Lah ngono ta? Aku apik kowe jali kono. Iki yo ngudarasa nek jenenge rasan-rasan ku ya alon-alon semakin pelan itu semakin Lah akurat. iki meneng masa ketoprak kok kebatinan.
Iya. Oh, kayak omongan. Ayo. Lagi Wah, iki aktore. Iki Bantung-Bondowoso. Nggih. Iya. Kayak yo omong-omongan. Iki omong-omongan ket mau mangsamu ngopo? Bapak ora jonggrang karo mbane. Mulai aku doprake elek mulai. Sabar to. Ban dalam Dara Putri. Atiku kok rasane susah ya, Mbak. Lah pripun to, Dara? Kesuwen gak teko. Wah, Roro jonggrang ra sabaran ngono. Jonggrang aja kaget aku sing teko jonggrang. Bocah ayu kang ndak tresnani ing jagat iki ora ana wanodya kang sresting warna kejaba mung sliramu cahayu jebul ana mbanaran kene papan dunungmu jonggrang. Jonggrang Piye, Ban? ban iki Bandung. urung karuan bandoso ya enek kok. Mbok ya sing cetha ketoprak merek apa ngene iki. Bantung Bondowoso. Banget tresnaku marang sliramu nganti tumeka mbanaran kene nggonku ngupadi. Sawiji mung kepengin aku nggarwa sliramu. Piye iki, Ban? Iki sapa? Emban lho, ngurung kenalan. Emban? Emban. Oh, wis suwe nderekke jonggrang. Nggih. Pun nggih gangsal tahun lah. Rene. Jonggrang Emban. Emban. Bandung Bondowoso, lanange jagat, sektine jagat. Kudune nek ketemu aku ki sungkem. Ayo sungkem. Sungkem. Ya. Oke, lanjut. Terus pripun? Sungkem sing becik piye? Lho, anu kemudunan. Ban, Mbok Emban, kowe iki kok ya malah kaya ngono ayo rene. Lah pripun ta? Ora kena. Lah jare lanange jagat. Jonggrang waspadana kabeh sedulurmu wong tuamu kabeh wis ndak perjaya kabeh kawulamu wis tumpes tanpa sisa. Saiki manuta ya Cahayu. Cahayu manuta bakal ndak boyong tak dadekke permaisuriku. Jonggrang Piye, Bandung? ngomong terus terang yen pancen kowe bosan. Karepmu piye, Bandung? Karepmu piye? Mengku. Leladi marang pun kakang ya Cahayu, njaluk bebana apa bakal tak wujudke kanggo sliramu. Aku ra sudi, Bandung. Aku ra sudi ngladeni kowe, Oh Bandung. alah, mban bayaran 50 kok wira-wiri ae. Yo yo. Gawe kopi apa piye ngono. Aku wae piye? Heh? Aku. Wah mainmu kasar. Gelem ya Jonggrang? Ora sudi, Yen Bandung. kowe gelem njaluk bebana apa? Matura tak wujudke apa? Sik, dasare dhek ora gelem ki apa? Apa? Lah ya takonono, ngopo kok ora gelem? Aku ra sudi dadi bojomu, Bandung. Apa aku kurang bagus? Kurang. Apa aku kurang sekti? Kurang ajar. Apa aku kurang sugih? Medeng. Kurang gede, Bandung. Kowe kurang gede, Bandung. Nek mong kurang gede gampang. Katutke sak kemul-kemule. Ndah le pedes. Apa-apa ra bener. Pengalaman. Golek tokoh liya kono. Gelem ya Jonggrang? Aku ra sudi, Bandung. Ceritane Jonggrang ora gelem ki mergo Yo, kangmasmu yo, ngerti. Prabu Gub sapa? Aku ra sudi dadi bojomu mergo kowe wis merjaya kangmasku. Pancen kuwi sing dadi bepalangku Jonggrang. Wis tenanan urung aku ngene iki. Wis. Sesuk rambut sak titen ana. Iya. Tak gawake rokok neh. Heeh, iya. Nek Jonggrang ora gelem aku wae. Madhep rene. Ora dadi boyo bang apa? Nadyan tomban kena kanggo kletik-kletik. Mestine ya ora mergo atiku nyawijine karo Jonggrang. Selawe. Hah? Selawe wis. Murah men kok kayak bosok cah iki. Murah banget iki Mas. Maksudnya biasanya selawe iki pedutan ya. Lah biasane malah kowe sing
bayar kok kowe njaluk selawe piye? Wis kesel bayar aku wis entek-entekane. Gelem ya Jonggrang? Ora sudi Bandung. Apa kelakon ndak prakoso? Kuwi luwih lara. Aku tetep ora sudi tadi. Piye? Piye? So bunga-bunga to. Ngerti ora nek pakmu golek duit ngene iki? Karaoke ra mulih-mulih. Gelem ya Jonggrang? Emah, pokoknya aku ora Timbang ndak sudi percaya Bandung. bakal rekoso uripmu. Ning yen kowe gelem lelati marang pon Kakang bakal ndak mulyake uripmu ana ing dukuh banaran kene. Ndak junjung derajatmu, ndak angkat derajatmu. Dudu kowe sing tak karepke Bandung. Piye? Gelem Jonggrang? Gelem apa ora? Ora usah kaya ngono kok. Lah kok kowe tawa-tawa? Ngomong ngono gelem kok tak sere selawe, tak kei lawe. Ngomong. Mau ora gelem. Wis ntik ngono tok ae lawe. Jo gelem. Gelem apa ora? Ora usah. Rasa ya ora usah. Nganu wae piye. Gelem moto. Terus anu njaluk apa ngono? Etok-etok wae. Tomban kok ora basa karo aku. Lah wis besti. Kok njaluk apa? Saking akrabe. Oh alah. Kaya ngene kaya nek sing nanggap ketoprak iki gelem. Kok nek arisan gen nganggo gelang gedhe. Gelem. Piye Jonggrang? Wis mbok pikir Jonggrang, wis mbok penggalih Jonggrang. Bandung. Piye? Aku gelem dadi bojomu. Bandung. Abangmu Bandung, abangmu Bandung. Nek garing 80.000 sekilo. Gelem? Aku gelem dadi bojomu nanging aku duwe bebono Bandung. Apa kang dadi bebanane Jonggrang? Apa mbane iki tak pateni saiki? Ora basa. Dudu ku Bandung, dudu. Apa kang dadi bebanane? Aku gelem dadi bojomu. Iso? Nanging kowe kudu iso gaweke aku candi cacahe 1000. Cacahe 1000. Ilatmu apa kesampluk nyantol kawat untu? Jaluk bebono apa? Cacah candi 1000? Anak cacahe 1000 sewengi kudu dadi. Anak cacah 1000 sewengi. Kuwi dudu jabang bayi. Lah apa? Plentung prucut kuwi anak antikus. Lah kowe iso apa ora Bandung? Aku wong. Aku njaluk candi cacahe 1000 sewengi kudu dadi. Ora mengko ora sesuk saiki tak wujudke Jonggrang. Mula nek latihan teko. Ngono langsung delang ngono lho. Baleni. Endi mau? Apa? Lho, oh iki. Piye Bandung? Apa kang dadi bebanane? Candi 1000 sewengi kudu dadi. Ora sesuk ora mengko saiki dadi Jonggrang. Jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara, disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang. Apalmu nggon iki tok. Cacah candi 1000 wis tak wujudke pinangka tresnaku marang sliramu gage hitungan gunggung wilangane Jonggrang. Tak hitunge ya Bandung. Diitung Mbak Ban. Aku. Aku jadi duta sampo lain. Arep iklan sampo kowe. Piye iki, Yes? Lah dek jaman aku mbiyen ki aku ngitung dhewe lho.
Aku. Candi sing ana kene 1 2 3 300 Bandung. 300. 300. Kowe aja melu ngitung. Aku Ki candi. mergo ula-ulamu mulut pegatan. 300. Ki candi sing ana ki kok ana candi kok kan semen ke Bandung. Iki arane candi ana ing mapan ana ing bangsal Pengrawit. Candi Pengrawit. 1 2 400 700. Pira 400 sik 700 iki. 300 karo 400 700. Masa penontonnya ora yogone akeh yogone pira? Ayo rek kae. Lah iki kan 1 diitung kae 3, kae 4, kuwi 5, gede-gede. Oh, tanggungane luwih akeh ngono to. Ya. 700. 700. Menang karo kamu nek. Sing kono 1 2 3 4 5 299. Kurang 1 Bandung. 999. Jonggrang. Cacah candi 1000 wis mbok hitung kanthi permati kurang 1. Kurang 1 Bandung. Sliramu orang rumangsani. Jagorong wayahe kluruk kowe ngajak para kadang masyarakat. Mboten Masyarakat yo. Banaran. Mboten. Mbok kon nutuki alu jagone nganti kluruk. Mboten lho, Ndara. Kaya mangkono, mung betek-beteke kowe arep nampik katresnanku, Jonggrang. Iya. Candine kurang 1000 Bandung, mula aku rasut. Kebakaran. Golek kegawean. Kurang 1 kene megah-megah kurang 1000. Kurang 1 Bandung, candine kurang 1. Aku ngerti apa sing ana jero atimu. Tumindakmu yo ora dadi boyo pangopo ning mangerti Jonggrang gedene tresnaku cacah candi 1000 kurang 1 kowe tega nampik katresnanipun Kakang Bandung Bandawasa 1 patung 1 reca kowe sing jangkepi Jonggrang. Jaluk tak sedake kowe dadi reca. Jaluk kaku kabeh kowe. Sing kaku aku apa kowe? Anu. Malah berangkat. Tok kapake, Ndara. Ora nek reca kok piknik iki. Koclo. Enak to, Mas. Reca kok iki. Mas reca pasangi mesin Mio. Arep plesir ya, Dek. Ono lagi ditangisi, Jek. Sambato sapa bapa lan biyungmu, sambato sapa pangeranmu. Yen saiki kowe wis kabeh atos ngececeng dadi watu. Ora tak nggo ngekrek kowe ngerti ang nggonamu sombo. Gelunganmu atos dadi watu, pundakmu atos dadi watu, gegermu atos kabeh dadi watu, bokongmu. Bokong Dik cah, masa klotak-klotake apa bokonge iki nek dingklike apa piye? Katut. Bokongmu. Allahu Akbar. Ayo kayak buka. Buri gelungan kabeh atas dadi watu, saka ngarep genti. Bathukmu sing klimis. Atos dadi watu, mripatmu sing blalak-blalak. Atos dadi watu, irungmu sing mancung bangir nganti kaya pelorotan TK. Atos dadi watu, lambemu sing tipis nek ngunek-unekke wong lanang nganti minggat mancing ora mulih. Atos dadi watu, janggutmu sing nyadis nganti kaya cantoran anduk. Atos dadi watu, gulumu sing olan-olan nganggo sandangan apa wae sarwa patut, apa maneh yen ora nganggo sandang. Maksudnya iki ora nganggo kebaya ning nganggo daster ngono lho. Tuh. Atos dadi watu. Bathuk mudhun teko gulu atos. Diteruske ora Mas? Teruske. Nyuwun donga pangestu ya Mas. Rezekiku silahkan menghadap debok. Ora. Arep ndelok pisan-pisan. Bathuk, mripat, irung, lambe, janggut, gulu atos dadi watu. Payudara. Kang pindhane cengkir gading. Ketambahan tutup ketel. Bros. Dong bros ora. Lho. Meledak. Lho.
kabeh mburi wis atos dadi watu, bathuk mudhun teko gulu kok atos dadi watu. Geneo kok payudara sempuk. Apa cor-coran iki urung pati garing? Jonggrang. Ora patut mapan mono taman kaputen, mapan mono tengah ngalon-alon Jonggrang. Kowe iki ora patut nang kene, terus tak junjung tak pindah tengah alon-alon ngesor wit ringin. Alon-alon lor kono. Mardianu kok malah kaya ngene-ngene. Aku mbok kapane? Tak junjung ngono. Jonggrang. Meneng reca kok omongan iki. Ora itu. Mapan mono tengah alon-alon. Kaya sing ning nggir dalan kae. Ra ketoprak ra paten. Gareng elek, gareng elek, gareng elek, gareng elek. Hahaha. Wah, tolong Mas nggon niki aja direkam Mas. Jatuh harga diri saya ngene iki. Wes ben. Deh. Kayak rupaku kaya ngopo. Apa? Wah, titen ana Jonggrang. Kowe wani karo pun kakak. Dok. Dara Putri Rara Jonggrang. Aduh, togo nyandi Dara Putriku. Pun monggo penonton sami dipun rombong sareng-sareng. Wah. Golek pang. Kaya ngene. Gendong, Pak. Apa iki? Oh nggih. Nggih. Aduh. Mas, Aja bali yen rong meteng kowe. Weh. Tanggung jawab. Ora iso. Digendong digawa bali aku ora kuat. Walah, kae iki piye to bandunge iki? Penak nonton nih. Saben bengi yo. Mas, Sampai gunung. Lah Jonggrang. Lah wis penak nang kono sakerepe. Oh lagune saben. Kowe nang kono wae. Hah? kula enten mriki napa mrika Pak Bu? Oh, enten mriki mawon nak. Wais. Ya bawa nang kono. Saben bengi krungu ora? Tak pecat kok anggota toprak kowe. Saben bengi Nembang. nyawa Gareng. Mas Gareng sae napa sae Pak Bu? Sae. Alhamdulillah. Amin. Saya rezekine. Ko aku telat to dadine. Maumu yang apa? Balane. Ono ndi mau? Ning kono. Aku lha betul lawang Bu. Lha ora jeluk-jeluk kok mergane kok. Bojomu metlilik ae. ya. Yen Sewu nggih, Pak. Yen liwat aku ya memajang. yen memajang Yen memajang
yen aku ngene rancakane sing dituthuk. Oh iya. Apa kompak? Urung. Kowe kaya malah benake galar ngono. Yen memajang. Oke. Yen memajang Rada-rada nek kebun seratan. yen memajang memajang yen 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 memajang mong karo janur kuning. Kowe yen memajang aku lho ngene iki rekoso. lah ngopo rekoso Lu selamat natap-natap ngene iki. alah wong ya gur kelet kowe teh Ya ora awurmu. Kelet ya nggonakmu kuwi. Angger ku ngene malah mencep. mong karo ngece Mong karo janur jenglengan ya. Sing dijengleng iki. kowe iki siap dijembeng apa ora Jenggleng. jenggleng oh wah Nah, ngono. coba kono Iki. heeh Assalamualaikum. salam Ngapunten badhe ngersake. monggo Oke. Ya bawa kene. Kembang api. Bae. Dik, Pak Dik Gareng. Turun. Marepore ini tak foto. Ya. Matur nuwun tak nggo meden-meden tikus. Kembang. wai weton guna serem Serem ngapa? lho nganggo ngene bareng Lha iki mung gua regetan kok. lah kok aku bagian regetan ki piye Jare mban. malah isih dikuwi wae Kecitan pacitan. Ada berapa? Yes, ngono. orang anu Dik, rampung ke Dik. Aku Apa? jadi duta sambo lain. Kae mau kok. Kae mau kok. aku Panas. Urung. Lah iya. Ayo. panas hutan atur suwun ibu Matur sembah nuwun ya Ibu. Allah matur suwun bu Sekeng perantauan. jenengan darani pengemis po ya dikai terus dikasihani mau ki ibu iki nek kene iki aku pilih sing cantik ngono kuwi lah berarti iki mau ki durah Iya, aku kowe lak ra cantik toh. lah iya Lanang kok ya. iya aku Hah? lanang Lanang yes kok- ngono wae ra apa-apa lah lanang wae Modelmu kaya lanang. Kayak kene.
Oh, yo, Nadian. Panasudan, panasudan sik. Iya iya iya. Mantil san. Babar beneran. Panas udan panas aling-aling caping Nadian wadon sarato sarasule Mas Yusuf, nggih, dari Ibu Ika Cirebon. ya. Ngersak Pos Pitonolo. Oh iya, iki wis transfer. Sudah. Orono ta transfere? I Pak Karyanto iki lho. Oh, alah iya. Aku kira ndek rekening ndekku mung rekening listrik. ero apa ora to le Dari Ibu Ika Cirebon. Ya. Ngono iki wis Ya. transfer 1 juta. 100 Ping 10. Nggih. Makasih. Ya. Iki di medley. Dadi iki caping gunung tembange langsung jaipongan. Di medley nyang podang kuning nyang lali janjine. Ya. Saka panjenengane Pak Saiman nyawer lali janjine karo podang kuning. Oh, alah. Nggih. Sehat selalu ya, Pak ya. Nggih. Sapa Mas Gareng? Mas Ganjar. Iya. Mas Ganjar tenan apa ora? Kok Mas Ganjar? Ya supaya Ginanjar Ayu Wilujeng selamat. Amin. Ya. Baca. Ngersake gala-gala. Woi. Gala ulat ngono kae. Kayak keloloran. Ika Ragil, Ikatan Anak Rantau Gunung Kidul. Korwil Cikarang. Terima kasih. Mana Korwil Cikarang? Tepuk tangannya. Oke, masuk. Oh, ya. Disusul Mbak Intan, Mbak Intan. Ayo Tan, Sing nyaron ben semangat. Ya. Iya dong. Dek zaman berjuang ya teman ya. Nggih. Dangdut. Ya. Oke. Yos. Ya. Ayaya. Yo,
sumur diteruske. Iya. Janjane kowe Mbak Pia trio wek-wek trio wek-wek wis dilegani kabeh sing durung sing sangka paguyuban wau sing saking Cikarang Cirebon lali janjine podang kuning wis tak suweke lunas tembang kangen wis ya Mas sesuk wong sawerane ya sesuk kok engko ya terus iki salam sehat kagem pengrawit Ansor Laras uga pamirsa ingkang lewat YouTube. Nyuwun lagu Mister Mendem Mbak Yanti utawi Mbak Niken saking Mas Sutik. Wah iki kanca dhewe. Oh iya. Kok nek gara-gara ora apa-apa. Oke. Puspitanala iki kudu diaturke mergo iki saka ing Ika Cirebon. Ya. Terus saka perantauan. Saka Cikarang apa mau galak-galak kan? Galak-galak. Iya. Sapa sing minangkani anu Puspitanala? Mbak Bella. Oh iya. Mana Mbak Bella? Halo ini, iki. Ya, yo kene. Talingane terus disumpel gotri. Nih, ngadeg Mbak Bella. Tembangipun Puspitanala ya, Mas. Lagu anyar di. Oke, ya Dek, ini Dek. Garap Ansor Laras. Garap Ansor Laras. Rada rono syutinge kenatap cagak. Kondara iso bedake ndi sindene ndi cagake. Sudah siap? Sudah. Matur kanca-kanca. Ayo kanca-kanca. Asik. Goyang deh. Ansor Laras. Sor. Asik. Ngember arume
lega dulur keng Cirebon nggih Bunda Ika. Bunda Ika sehat-sehat selalu. Ngripik gedang ngripik telo Mas Pak Digareng. Lakone ya lakon dawa. Bangun. Lakon pakem iki lakone. Lakon wingit. Iya. Sekono di sketsake Mas Yusuf. Matur nuwun. Sehat-sehat selalu. Jenengan ya sehat-sehat muga ndang sehat niku le pegel-pegel. Masih. Nggih. Sehat-sehat sedaya. Matur suwun. Ya, sedaya lepat nyuwun mapunten Mak Digareng. Ya. Kowe kok ganti limbuk cilike ngopo nok? Kegeden kabutan aku. Jane wong biyen kae iki ya witekno ya wayangku nama. Ya ora apa-apa. Ya tak dherekake Mak. Kae Mas Bagong ngatur taktik strategi. Kirim patekase. Ya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon para punden dalang saknuswantara Al-Fatihah. Amin. Yo. Tansah marmaring sukma sinukmaya winahya ing sepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana talen saking liyap-layape ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati wis purna nggenya Sang Pramban samilipur wonten ing bale Padukuhan ucap ingkang mapan wonten ing tapel wates Padukuhan Karangkadempel nderekaken sugeng konduripun Ki Gareng Tralala. Ingkang mapan wonten ing parepatan Padukuhan Karangkadempel nggih Sang Prabu Puntadewa Pindawarni ingkang sejatine wujud Sang Dewa Srani nulya ngawi sanggaring prawadya bala saking negaring tunggal malewating mlebar pating cot ya tirta mbleber aning daratan.